sampean pirsani. Ing atase lapangan semene Jembare parandene piyayi sing mirsani ya penuh nganti kiwa tengen mburi kabeh tumplek-blek kepengin nderekake Pak Lurah ngrupe tanggene nglestarekake budaya lan ugi menjunjung tradisi wujude bersih desa. Panjen luar biasa yen penonton wayang Ponorogo ya, Pak. Mila saking menika tepuk tangan untuk semua penonton yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Ya. Elok temenanan. Ayo arep matur apa Bu Kesi? Saderenge matur, kula nggih pengen pantun kok. Pantun piye? Khusus kangge pacar kula wonten mriki. Sapa? Jenengan mireng keriyen. Oh iya, siap. Mangan bakwan dicampur mie rebus. Mangan bakwan dicampur mie rebus. Cakep. Bapak Lurah Suhirman pancen bagus. Wah iya. Apik. Ketoke kaya wis akrab banget sampean karo Mbah Lurah. Akrab. Wong panjenengane gaene SMS kula, WhatsApp kula, telepon. Ngoten niki kula mirengaken menawi panjenengane Pak Suhirman telepon niku rada napa nggih ngewel ndredeg ngoten lho Pak Dalang. Nggih. Bu Kesi. Lho, enten apa Pak? Wonten dawuh jenengan tanggal 22 niki September napa selo? Tasik selo Pak Suhirwan menawi panjenengan nyinden wonten desa kula purun Bu Kesi. Nggih purun no Pak. Ning mosok kula nyinden piyambak? Nggih mboten kalih Pak Cahya Kuntadi ngoten niku. Oh iya. Ora yen Mbah Lurah mboten isinan piyayine. Buktine nalika sinden mau dandan nggen pondokan kabeh ditakoni siji-siji. Pripun? Diapalne iki Umi, omahe iki Pulung ngono kuwi. Lah iki jenenge Winong, omahe Tulungagung. Nah, iki Birgita. Bir ki minuman, Gita ki nyanyi. Penyanyi ning karaoke ngenan mriki. Ngono. Heeh. Meneh lah iki Mbak Tri Hastuti Retnowati saking Ngawi. Lah niki Mbak Lia niki saking Sragen. Wah niki Bu Kesi genah titiane Pak Dalang. Ngono kok piyayine kok ya tatak tanggon kaya ngono. Mula wis sak trepe Bu Kesi ayo karo nata alon-alon ngapunten ingkang bagian sound system Jawi radi dipun suda kemawon amargi teng mriki dobel sewantene Pak. Lek dobel nggih omong niku briwut. Ayo nggih. Ditata kerjasama yang baik. Kaya mengkono. Ya Bu Kesi dongakno piyayi ngrupit. Ayo. Nderek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat ngrupit mulai saking kepala desa, perangkat desa, para sesepuh, pini sepuh, para kiai, alim ulama lan sedaya warga masyarakat ingkang dalu menika tumplek-blek wonten ing lapangan Balai Desa mriki sedaya tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Sedaya keturunanipun, anakipun dipun paringi soleh solehah. Amin. Pinter sedaya Pak Dalang. Amin. Lan tembene mugi-mugi sedaya warga masyarakat ngrukit pinaringan rezeki ingkang kuwatah sanget. Saengga mengke saben taun saged nanggap wayang malih nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Nggih, terima kasih. Lah saiki genti Tondo Tresno. Nah, ekone dipun icali, Pak. Nggih, leres. Lah minangka Tondo Tresno tumrape kanca-kanca Madangkara sing diwakili karo Bu Kesi, ayo saiki ngaturno panglipur kira-kira arepe nembang apa Bu Kesi? Ayo. Nembang apa ya? Kula badhe nembang slendro. Slendro? Oke, napa niku? Nembang, napa Pak? Sri Uning. Oh, nggih, Nggih. penak Sri Uning. Karyane Kanjeng Rama Haji Kron Suwanda, nggih. Siap. Sri Uning sak dawane Bu Kesi. Nggih. Nggih. Niki saene lek duet kalih Pak Suhirwan kok. Lha mbok menawa Pak Lurah kersa, yen Apa, kersa Pak? kok tak sawer malan. Ayo. Alah napa Pak Suhirwan wani? Wanine lek teng mburi tok wau. Teng panggung ndrodhek ngantek ngompol wau. Ayo. Nanti brengose mlumpuk ning tengah ya, Bu. Nggih. Brengose kaya Pak Asmuni niku. Wah, ini ora. Ning piyayine jos, bijaksana dan sangat merakyat, nresnani karo desane. Lah kuwi penting. Monggo. Putri kang sulestiyeng warani
nonano bebela wirat ya yo rangi rasri kuning gugur nano mongko mesti kaneng monggo sak langgamipun Bu Kesi. Mbah Haji mantan kepala desa ingkang sonten wau sampun nyangoni kanca-kanca lan kula. Nggih. Kanca-kanca mung siji aku loro dhewe. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah Muhammad Kurnen asmanipun. Nggih. Niku. Matur nuwun. Mugi-mugi dipun paringi sehat walafiat Mbah Kurnen. Nggih. Dangdut toh.
nggih matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga bisa kanggo jampine sayah para panitia mligine Mbah Lurah ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, keparenge panitia iki uga ana bintang tamune. Ya, ana pelak wae. Ana ya kuwi Mas Klidik karo Mas Kluthuk ning Serawuh Forum ya piyayine ya. Menawi engko tiwas tak supoti bae urung wediku kaya. Kecelik ndan. Sampun rawuh enten sing ngecek niki. Sampun nggih? Alhamdulillah. Ya, Ca. Gethuk dingin ngurmati Mas Klidik lan Mas Kluthuk anggene minggah ana pepanggungan. Monggo, dados. Sore-sore padang
Mas Tomek sih. Sugeng dalu Mas Jok Lidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas? Pangestu wilujeng pikantuk berkah panjenengan sedaya pinanggih rayu bagas warasan. Tanpa benten kalian sedaya para warga masyarakat ing Ngrupit, mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Insyaallah cinatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika Ngrupit ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin. Pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Niki lho Mas. Pripun? Kaya-kaya kesiram banyu adem kula. Sebabe? Lah pripun pinten-pinten musim niki setahun sowan Kyai Ponorogo nu kena diitung nggih kula. Monggo jenengan asli Kyai Ponorogo, Asli KTP Ponorogo. Ponorogo. Nggih. Mula saged dipun itung dalu nika genepi anggenipun kula dados warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Nyambung tali silaturahim kalian warga Ngrupit jenengan dalu menika. Nggih, nggih. Mula dipun lenggahi Bapak Suhirwan nggih. ing dalu menika ngawontenaken tasyakuran bersih desa, Mas. Leres, leres. Nggih, kaya-kaya bungah sajroning manah nika. Nggih. Alhamdulillah Kyai katahe sak menten sami duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nggih. Insyaallah sedaya dipun angkat derajatipun dipun tresnani marang Gusti insyaallah ing benjang saged ila yaumul qiyamah dayanipun. Amin. Amin ya rabbal Ngeten lho alamin. Mas Cobi. Pripun? Ponorogo yen enten tontonan ramene kaya ngeten iki. Leres. Sing delok rame sing nanggap arang-arang. Niki, Mboten Mas. ngoten. Loh, niku ndelok nggon kok Mas, ngoten. Delok nggon nggih. Nggih, ndelok nggon mula para-para pejabat-pejabat ingkang dalu menika lenggahi wonten ing pranatan wonten ing Ngrupit, Mas. Nggih. Mula dipun lenggahi sedaya jajaran Musbika. Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat rawuh, Bapak TNI Polri rawuh, Leres. lurah-lurah sekecamatan ugi sedaya nyengkuyung. Nggih. Bahkan mantan kepala desa ing Ngrupit mriki ugi sampun Nggih. kepareng mangestoni Nggih, Pak Haji, rawuh. Pak Haji. Sinten Nggih. kalau Pak Kurnen. Pak Kurnen nika menandakan bahwa tongkat estafet dayung bersambut. Insya Allah pejabat-pejabat Ponorogo yang selalu mengangkat harkat martabat budaya, nguri-nguri budaya, insya Allah sedaya saged ngrembaka rahyu wilujeng widata. Allahumma Amin. Tepuk tangan untuk seluruh warga Ponorogo luar Saestu, biasa. Mas. Cobi. Jenengan kudu marem lho dadi Kyai Marem, Ponorogo. marem. Masyarakate kondusif. Mulai enek tetembungan Tentrem. ingkang sae, Mas. Pripun? Wayah magrib budala sembayang menyangkali aja nyangking timba. Terus Mumpung sik urip ayo kabeh pejabat sregep-sregepon nanggap wayang sok nek mati ben munggah swarga. kuwi omongane wong golek dhuwit lek kuwi. Ora golek dhuwit piye ngene diwehi rega 12 lek ngenyang 1000 kok iso. Padake Niku tandha keakrapanipun. lho kula niki nek Ponorogo moh ngregani Mas. Leres no. Kaya dukun nika lho. Pripun? Luar kota ki wong padha iso ngregani ning nggone omahe dhewe wong rasa ngregani. Betul. Eling-eling omahe dhewe, liwat sak liwat yo ketemu karo tanggane. Iya. Mula dalu niki sineksenan Kyai Ngrupit. Nggih. Insyaallah kok Ngrupit ki ben taun wayangan, dalange Mas Cahyo, dagelane kliti kluthuk. Insyaallah kula ora sah mbayar siji. Ora sah mbayar loro, bayar siji. Separo. Separo. 50%. Nggih. Elok luar biasa kuwi. Ngono kuwi. Dadi siji kluthuk rasa dibayar, kula tok sing dibayar. Ngoten. Kose. Tekonmu nek kaya ngono. Lah pripun panjenengan wong loro lho. Allah tanpa rupa kae kakangmu. Arep kakang kaya apa kudune lak seneng lah disawang susah ngeten iki. Lah wong sing mirsani wae senenge kaya ngeten. Wong kuwi sing seneng berarti atine kuwi ayem. Betul. Ngoten lho. Nek ambak meneng, yen kanggene kula lho, Mas Kluthuk niki akan menyampaikan sesuatu kata mutiara untuk membangun semangatnya orang Ngrupit. Nah, itu. Kata mutiara apa? Ngorene dikawal hansip malah dikira malinge kecekel kok iso. Piye jenengan iki kok iso? Kana ndak ngomong ora kok meneng wae. Wah, wis jan. Ya ngenteni awakmu Loh, ini momentumnya itu momentum yang bahagia. Ya. Masyarakat Ngrupit diajak mujudke syukur, diajak seneng-seneng. Lah iya. Lah nyapa kok susah ki Sing susah sapa aku seneng kok. Lho. Lah iya kudune lak seneng. Lah ya seneng. Lah senengmu kuwi lho kepiye? Ya mergo ditanggap. Lho.
Ora kok perkara ming ditanggap tok njur seneng kita, Mas. Nggih. Lah sakwise ditanggap kuwi tandha tarima kasih jenengan teng warga masyarakat Ngrupit pripun? Kula niku janjane ngapunten Mas Cahyo. Pripun? Kula niku nyambut ge bengi niki ngetoni kritiki ning Ponorogo jane ya seneng ya susah kula niku. Ya seneng ya susah. Seneng kula niku silaturahmi karo rahmi kalih warga masyarakat Ngrupit. Bener. Sing nomor loro rada pegel kula. Lho, Perkarane nyambut gawe kuwi ora entuk pegel ora entuk. Lah mbok wis seragam kaya ngene iki ya. Lah apa salahe to? Kowe apik putih gedhi. Ketok gagah kaya macan kereng. Lho, Ponorogo kok. Lah aku bareng ngawaki ireng cilik mbok ge seragam malah kaya garangan ya aku. Lah iki berarti ora syukur kita, Mas. nggih, nggih. Kowe iki lak ngerti tata tembungane wong Jawa, kene rada maju. Mula yen kepengin pinter srawunga karo wong sing pinter. Kepengin iso hukum, ahli hukum ya kumpul karo wong sing dengan pakar hukum. Betul. Lah nek sampean ki ora ngerti nggon tatanan Jawa, nggih to, Gus? Mula kula gawene ngeten iki napa pampriye? Wong Jawa kuwi ana tetembungan sing apik. Ajining raga gumantung saka busana. Ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Leres. Mula kaya Mbah Lurah Suherwan ki karena wong sing dedeg piadeke ya wicaksana. Mula nek nggon-nggon nyenengke wong, insyaallah bakal iso ya tetep diparingi seneng dhewe. Sing ngomong seneng sapa? Mbak Lurah ki iso nyenengne wong tapi atine susah apa ora kowe? Lah nyapa Lho, Mbah? buktine mau pinarak kene wis paring dawuh pidato ya Kali iso dijajaki, ning lek atine menungso ora iso dijajaki. Lho, Iso nyenengne wong sak menembane. Ning apa ora lek atine Mbak Lurah ki susah? lah susah ki perkara apa? Lho ragate akeh tambel iki yo. Lho jenenge tambel ki tanggung jawabe pemimpin desa kita. Ya, kewajibane pancen ngono Sing kuwi. diarani lurah ki ngelu ning sirah kuwi wis pas. Lah ya wis to. Arep tambel-tambel lah. Wah, lah iki. Iki nun sewu, Gus. Pripun? Kula kandhake wong seneng kuwi bakal tundane diparingi seneng. Dadi Mbah Lurah ki senajan to susah, ning besok bakal diparingi seneng. Tetembungan sing apik berakit-rakit dahulu, berenang-renang ketepian. Mula bersakit-sakitlah dahulu, bersenang-senang kemudian. Sing ngomong sapa? Tangga ki endenge enek lara-lara akhire ya mati ora seneng ya. Wah iki ya mleset meneh lho omongane iki mleset. Ayo. Ki omongane mleset neh iki. Berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian. Bersakit dahulu, bersenang-senang kemudian nyatane tanggaku ndek iki lara-laranen. Nyatane ya mati. Ora sido seneng. Ayo. Wong Jawa paring dawuh ya to, sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal. Urung mesti. Lek pangan ureng ya ora ngunduh. Utang bakal nyaur. Lek minggat. Tangga ki akeh lho. Utang mekar nyatane minggat kabeh. Sing gawe bakal ngenggo Mas. Urung mesti wong nduduk kuburan lah dienggo dhewe. maksudnya ki ngene lho ya, Mas. Piye? Tangkeme iki lho. Ngomong rung tutuk kok ngene wae. Pegel aku. Pegel ya pegel urusan kono kene. Karepmu piye? Nek nggon ngendikane Mas Cahyo mbok srekal. Kuwi jenenge sampean ku ora ngenggokke yen Mas Cahyo ki dadi pinituwa utawa sesepuh. Ngono lho. Lha nyapa? Sing diarani sampean kuwi dadi anak, mligine sowan marang bapak ana ing pangarsaning Mbah Lurah Suherwan. Kuwi wondene sampean ki aja nganti wawan ceblok adoh saka wite. Gondol codhok ki adoh wite yo an. Becik ketitik ala ketara. Sing ngomong sapa? Becik ketika tanggaku ya becik tok ya nyatane ya ala kabeh. Gudik tok. Piye ya Mas, lek ngomong ki piye ya? Ngene lho, kuwi nek Ah, aja ngene. Aku tau ngene malah keturun ndek kenane. maksudnya ki nek nggon bangku pawiyatan nggon sekolahan. Kuwi guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Lah, kuwi golekno sing nggih pepatah kuwi tak tapakne lambene. Salah ya apa? Kuwi pepatah sing diskriminasi sing bedak-bedakne. Ya lek gune lanang lek gune wedok, kencing berdiri ndledek kok ndi-ndi. Astagfirullahaladzim. Ayo. Sampeyan aja bengok-bengok. Neng kene iki disuwun karo warga masyarakat Ngrupit supaya maringi apa iki dalam rangka bersih desa kanggo nyangoni warga masyarakat sing kepareng rawuh iki lho. Semua bengi kan jenengan. Ngopo? Dalang sing paling kemlindi iki mek Mas Cahyo tok. Sampeyan aja sembrono lho. Maksude piye maksude? Uripmu gumantung saka panggunge Mas Cahyo. Roh. Uripmu gumantung saka wira pradanggane Mas Cahyo. Dalang paling kemlindi iki mek Mas Cahyo. Buktinya apa? Kabeh iki ditanggap sinden, ditanggap madhep rono kabeh ning gone penonton. Sampeyan karo aku ya madhep rono. Ditanggap kok madhep debok ki ra ngajeni wong.
Nyokmu nyok. Ning ndi nggon nggih papan sing jenenge dalang pakeme malah ngedep debok ngono kuwi. Ki lho, kowe iki wah jan kepiye? Ning ndi nggon ki sakrale dalang ki yo madhep rono. Mula diarani dalang ngudal piwulang. Wayang wajib sembahyang, ringgit njeng Sunan Giri sing anggit, ngono kuwi lho. Wah, lah kowe sinaumu kurang kok ngono lho. Dadi paling ora ki dalang kalawan apa, Mas? Ngudal piwulang. Ringgit Njeng Sunan Giri sing anggit. Wayang wajib sembahyang. Lah mula nyapa kok mesti dalang kuwi ngangge blangkon. Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Pripun jenengan ning ngrasake? Mula kula ki wegah ning ngejak niki wegah. Lho kowe ape ngejak sapa sing iso mbok apusi mak aku tok. Lho aku bayari piro manuk. Tidak membahas sebuah materi. Loh, tapi ya kan ya totalitas. Tapi kinerja gitu Gus. Lah ya kuwi lho maksudku kuwi lho. Profesional. Yen wis ditimbali kuwi sangumu apa, mulihmu nggawa apa. Lah ya kuwi maksudku lho. Ndongake penonton ki wondene kaya tawon. Tekane nyenengke, baline ya nyenengke. Lah kok iso? Tawon ke delok to. Tekane lak nyenengke. Teko ya nyenengke, ora ganggu. Urung mesti lek taun ki nyenengne. Nyatane nek taun sing nglarani. Apa kuwi? Pas ngentup. Lah nek lak ana manfaate. Manfaate apa? Lah mesti ninggal madu, gitu. Nggih, nggih. Dadi titenono, angger apa wae sing duwe madu mesti nggawa entup. Nah, dadi kewan iki lek enek entupe mesti ana madune. Kalau jengking dientup ya ora madu. Ayo. Kowe lek ganteng tapi kowe kleru tik kowe, kleru kowe. Kalau jengking. Kalau jengking nyatane dientup ya ora madu. Ayo. Keroyokan. Kowe karo iki ora karo aku kok ya. Ayo napa? Sing ngomongne madu lak iki ki mau. Nyatane kalau jengking ya apa jenenge iki entup nyatane ora madu. Lho kabeh kewane duwe spesial dhewe-dhewe. Nadyan to kalau jengking ora duwe madu ning lak duwe supit. Lek duwe supit berarti duwe entup. Entup. Lek duwe supit entup. Cuyuhe duwe supit ya ora entup. Sampai malih padha karo aku to, Mas. Lah iya, masa wong loro kalah karo wong siji awake dhewe. Iki wong pinter kalah karo wong goblok iki ya iki. Goblok kuwi nek nggon ilmu kehewanan. Kuwi jelas cara penelitian beda. Lah iya, kowe ngomong to, kabeh nek disupit mesti duwe entup. Nyatane cuyuhe disupit ya ora entup. Mergo diwenehi totok. Lah nek totoke mesti duwe cupit. Bulus ke duwe totok ya ora disupit. Ayo. Ya Allah, ya. Ayo. Mergo kae ra duwe cupit enek totoke, mergo gulune dawa. Lek gulune dawa mesti enek totoke. Banyak gulune dawa totok. Lho, nek kae gulune dawa lak batuke nono. Lek batuke nono gulune dawa. Pak sentuhe merotokmu batuke nono glindek ya. Iki ya-yaan. Tekan ndi iki piye kuwi? Ya-yaan kae. Lek aku teko yo. Lho, piye lek ngomong Pak Sendo piye? Pak Sendo glindek ya. Batuke nono. Batuke nono. Tapi lak duwe entuk. Lah kuwi. Tapi lak gedhi. Matamu malah celalaan kok ngendi-ngendi. Ayo Mas Kluthuk, doa yang terbaik untuk masyarakat. Anu Mas ayo nyun pangapunten kula sementara mboten saged ndongakne sedaya warga mekat ngurupit. Mergo aku ndongakne keluargaku dhewe ra mandi Mas ayo. Ini lho Mas. Donga kuwi ora kudu ning keluarga. Sok kala mandine ning gone wong liya. Lho mandi ki apa ora piye? Lho. Donga kuwi paling mujarab, Lah, ndongakne apa to Mas? Nyatane jabatane ya dhuwur Mbah Lurah, aku dadi dagelan Mbah Lurah dadi lurah. Arepe ndongakne apa dhewe iki? Ya paling ora sampean matur nuwun karo Mbah Lurah mergo wis ditimbali tekan kene. Lha urung diwehi kok matur nuwun iki piye to Mas? Lek wis diwehi aku matur suwun. Ki jane ngene lho Mas, sampean ki ngerti tatanan nggon trah Roh. saka sastra apa ora? Roh kenyeh. Lambe ki nggo pangucap sing kepenak. Leres nggih. Nggih to Mas? Aduh. Ora celelekan. Iki ditanggap ora guyon. Lho sing dibayar ki ya guyone iki ya. Iya nek guyon ana nggone dhewe. Wayahe tema ya serius, wayahe guyon ya guyon. Nek kowe guyon terus, ngene iki Mas Cahyo aku melu isin. Isine budal kowe. Ya omong ora penak. Oh sing dibayar ya isine. Lah ayo yo tanggung jawab nyambut. Bayar kok isine iki. Ya klambi terus buka pencilak lebih isin gitu. Lho ning kon pangapunten Gus. Mula Mbah Lurah. Mbah Lurah menika sedaya Mbah Suherwan menika. Sing ndi? Lah iya lek mundudan penak men ndi? Menika lho. Yang mana bionya mana? Udah kalau berarti kok. Sing ndi? Sing ndi iki lurah tok lho, kae sak kecamatan jenengan lho. Sing busanane sing piye ayo. Mbah Lurah. Sundel Mbah Lurah. Lah, wah, cowok ini ireng kali Mbah Lurah. Salah aneh bener to.
Kowe iki aja sembrono karo tembunge ireng. Ireng kuwi gunane akeh. Pangapunten Mas Ayo. Siap. Niki kula jlentrehke. Ben duwe ilmu, secara intelijensinya itu ada. Ilmu apa? Kok kowe pekok ngomong ilmu. Wong iki sekolah. AQ, EQ, SQ itu bagaimana? Mu aku entek SQ papate pilek kali. Dadi Mbah Lurahke mbok wadani apa? Ireng. Ireng kuwi dibutuhke wong akeh. Apa kuwi? Nyun pangapunten, Gus. Aspal ke rupane apa? Ireng. Nyatane sak donya aspal rupane ireng kabeh. Enek putih. Ora blolok matamu kowe. Tapi lek enek markane putih. Jajal ireng lek enek markane. Kowe kira ceblok ning jurang bongko kowe. Mripatmu iki delon. Enek irenge apa ora? Ayo jajal putih tok. Iso nyawang kuwi. Kuwi ireng ki apik. Pitike delon. Ireng sekti. Lah apa? Lho, pitik ireng iso ngendhok putih. Ayo. Jajal pitikmu putih iso ngendhok ireng. Ndek ngendhok ireng. Dadine piye? Jemek. Ayo dilaten kuwi kok iso. Kowe iki nek omong kok Niki desane Ngrupit. Terus N G R U P I T. Songko kowe. sudah jelas. sudah jelas Ngrupit menika suatu desa sing maju gemah ripah loh. Kose up per huruf. Duh, sita Pak, aku ngeten lho. Oh, apa? Ya wis apa Pak? Loh. Ngrupit sing Ngrupit. dikake Pertama Mas. hurufnya adalah N. Apakah N? En ki nantinya kelak Ngrupit bakal dadi desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan ping 4. Amin. G. Gegayane bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. R. R ki rasa siji lan sijine ora bedak-bedakne. O. Usaha untuk mensejahterakan itu yang menjadi misi dan visinya pejabat-pejabat wonten ing kelurahan menika. P. P menika pinaringan karahyan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. I. Insyaallah kula ya melu ndedonga muga-muga Ngrupit dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Terakhir T. T iki tekan tetek insyaallah bakal terwaca apa sing dadi karepe bakal diijabahi dening Gusti Allah. Elak lho. Kowe lek iki kalah kowe, kalah cepet karo iki. Ora kalah Kowe iki cepet. ganteng oleh pekok kowe Mas. Kowe bengi iki nyepelekke aku tenan kowe. Ayo. Sik, iki mau jawab iso cepet saya ganti sampean. Oke. Oke. Ayo kowe. Kene iki kecamatane Jenangan. J E N A N G A N. Ayo. J. Cepet Cepet. aku. Cepet ya. Ya. Biasanya kan gue cepet. Nggih. Saya aku cepet. Nggih. Ngantek kayak tabuk cangkemmu. J J itu adalah jerengen sajadah kanggo ngamalmu ibadah. E Ekosistem dalam kamu menerapkan hidup harus kamu sebaik mungkin memanfaatkan. I Iman. Sik kok iki piye to iki? Bar J E terus N iki ngawut ya ane kakang. Cangkemmu mirang-mirangke dulur kowe. oh, tapi cepet ke iman. Loh, iman. Awake dhewe wong kusuk kok iso. N. N nika nata ati antarane mutiarane ilmu saka akhlakul karimah, mutiarane akhlakul karimah saka qalbiyah. A. Nika amanah. N. Amanah membawa berkah. N. Kusik to. Cepet iki. Mau cepet tok. N nandur kabecikan. A G G ki gotong royong. E Emansipasi antarane. Kowe diblocokne kakangmu. Aku manut contongmu lho. lho manut ya manut kuwi kudu ngeling ejaan. Manut kowe iki berarti nek manut berarti iso diarani manut wong goblok iki kowe iki. Lho nek lak wong pinter kudu cacek to, Mas. Ya cacane sing bener no. Nah, nek manut wong goblok kowe wah bosok kowe. Ayo ya, jenggaku. Aki tegese amanah. Ah wis mau amalah wis. Lho, Ama muji. Ndedonga. Kowe asu wae. Kancane nyambut gawe malah kudune aku ki mbok junjung apa piye ngono. di kowe dijung. A. Apa? Loh, ama muji Gus. Muji piye? Loh, tegesipun menapa? Wong ki nek wis diparingi nikmat ya kudu disyukuri. N. N menika tegesipun nata ati lan piye. Wis nota ati wis mau. Wis, nota ati wis. Mpun to? Wis. N menika tegesipun Nantinya kelas. nrimo ing pandum. Nrimo wis, kakangmu wis nrimo mau Wis. ya. Apa-apa mbok wisi piye? Lho wis. Wis. Delokan iki lho. Piye-piye? Kakangmu iki lho. Piye? Ponorogo iki persuku. Ning dia bisa menjawab dengan cepat. Jane sing ngeblok Siap? ngono. Ya, siap ya. Tahu. Ponorogo ya. Nggih. Siap tenan, cepat lagi. Ya. Po. Po ya dulu. Po ki dulure Gipsy. Lah lagi yo mbleset to.
Po kok po. Po. Nah, po ki pono, pono ki wis ngerti. Dadi masyarakat kene wis ngerti apa wis dadi karepe pejabat. No. Pejabat yo ngerti karepe masyarakate. No. Nata warga masyarakate ben Ponorogo iki dadi Ponorogo sing kabupaten yang menjadi barometer kabupaten seluruh Indonesia. Roki rogo diabdekke kanggo manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Ora enek es. Aku wong tes. Go ki tegese gotong royong menyawiji dadi siji menanamkan jiwa persatuan dan kesatuan, jiwa NKRI harga mati Pancasila sakti berbhinneka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Luar biasa apik iki lho. Oke. Ayo. Cepet bocah Ayo. iki. Ayo. Jane sing mbok kon ngeblok ki aku mbok kene. Kowe sak kesandake iki. Oh iki Berarti begini golek pangan dhewe-dhewe ngene ya. dagang ngasak iki begini. Ya, api. Enggak, Mas. Si ana ora? Hah? Si ana apa lah? Ora enek. Ya wis genti liyane kuwi wis nyakne neh kowe ndak. Lah kula kuwi Nggih, ngono lho. nggih. Lah dadi Mbah Lurah Suhirwan. Nggih. Menika sing diarani Su menika supel piyayinipun. Betul, Mas. Nggih to. Hir itu dalam arti heran. Senajan to piyayine cilik ning lincah. Bener. Wan ki tegese wani ya wani, ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi. Yen wedi aja wani-wani. Ngene iki, Mas. Nggih. Lah iki kedawan ning sajake ora ana isine malan. Nuwun sewu. Enggak. Suhirwan ya. Nggih. Ngene Mas Kluthuk ngene. Nggih, Mas. Suhirwan. Iki Jawa lho. Suwi lak linuwe. Nggih. Angger enek wong jenenge nek sune kan linuwe. Luwih, Pak. Nah, her ki banyu. Banyu. Penguripan. Nggih. Wan ki sugih. Sugih, Pak. Mula hartawan, ngono bangsawan berarti wong sing sugih. Nggih, ngoten. Tegese kuwi tegese luweh banyu sing jernih lan uga babakan ingkang sugih. Berarti Dadi berarti sugih banyu berarti kerep anyang-anyangen. Betul, berarti. Kowe kok kono ki nyapa to penemumu ki kok iso. Ora kok kono. Nggih, Mas. Mula dipun aturaken Gus. Nggih, Pak. Mula enten tembangipun ingkang sae. napa? Nggih kalih para ibu pesinten. Oke, siap. Nggih, siap. Anu siji-siji. Nggih, Mas. Nggih, Pak. Nggih. Ini kesanipun gayet. Mula tatanan Ponorogo kula apa Gus? Nggih. Ngriki tenggene lucon nggih seneng, lagon saya nyimel, Leres. nglakon saya nggatekke. Nggih. Mula sing sae niku bisa menyelaras dengan suasana. Mas, Nggih. Mas Joro. Tepi-tepi. Mas Joro. Coro-coro piye ora enek apa-apa ndok coro ora. Nggih. Nek ciliminji. Ning niki kula suwun dipun riyanaken. Nggih, Mas. Amargi menika saking Pak Haryanto. Kula wase, Mas. Nggih. Kula wase, Mas. Nah, monggo. Kula wangi. Nun sewu. Nggih. Kula niku wis ngeten iki melu seneng, Mas. Saking Pak Haryanto, bakul jamu Desa Balong. Alhamdulillah. Nyun gending jamu Jawa. Alhamdulillah menika bakul jamu kula wau sampun dikirimi jamu Mas kali Pak Haryanto. Nggih. Nggih, sampeyan wis dikirimi jamu karo Pak Haryanto iki mau jamu enggal sedo. Mau yen tak tunjuk. Dadi Hei, enggal sehat. Ora sedo. Enggal sehat. Ini omongane tak kowe. Ya ngene. Kabeh iki manut tatanan. Tembunge para alim ulama kullu nafsi da'il qatul maut. Wong sing kedunungan napas besok bakal kajemput maut. Ora usah wedi. Yen aku kuwi bakale sowan kuwi wis mesti ginaris. Ning kowe aja lali. 3 dina tak slameti kowe. slametono. 7 dina tak slameti. Kowe dulurku Iya, tuwa. kowe adikku Mas. 7 dina. Tak slameti, tak takemne orkes. Wah, sama. Ning yo nyeneng-nyenengke Iya, jenazah ki iya. apik. Ben atine bunga. Iya. Terus 7 dina bar kuwi 40 dina kowe tak tanggapne diji. sing 40 dina